Alhamdulillah akhirnya rego iwak pitik medun saiki garek 17,5 sekilo kurang setengah. Iki mau leh kutuku ning nggone Sahroni, daging tok ora nganggo balung. Dek esuk ki ceritane aku dhewe ambokku. Wonge wis suwe banget ora mesen bakso ayam, jare pengen. Wis ora usah kakean crigis iwak pitike ndang dirajangi kotak-kotak cilik-cilik, terus bar kuwi dilebokne mesin cuci. Tutupe dithukne sing rapet, mesine dirakit njur di starter. Leh giling rasa suwe-suwe, nek wis lembut terus disuntak ning nggon baskom ijo. Bumbune rajangno bawang putih 5 iji wae. Brambange cilik-cilik setengah losin kurang siji. Lombok bles oren cacahe sak senengmu, sing penting ganjil. Dangel suket gajah 2 wit wae sing jek rada enom. Nek wis rampung leh rajang-rajang singgahno dhisik ben ora dicolong kucing. Lah saiki terus lanjut komporku tak starter, tak ingrongi wajan ireng dijoki lengok lentik saithik wae. Bumbu rajangane mau dicemplungne dioseng-oseng wer. Tak cemplungi terasi sitok cilik diremeti nganggo tangan ben ajur. Tak tambahi kunir, mrica ambek tumbar bubuk. Aku lagi males ulek-ulek dibumboni sing gampang wae. Nek bumbune wis alum ndang tintas wae, terus disuntak awor iwak pitik giling mau. Tak tambahi uyuh saithik, moto saithik, kaldu bubuk 2 itik, ambek gula pasir saithik, terus tak pecahne ndok pitik wedok sitok wae. Bar kuwi terus tak carupi nganggo tangan, ning tanganku tak blongsong plastik ben higienis. Soale aku mau berjabuti kelek urung iso. Tak tambahi godhong sambiloto saithik wae ben enek ijo-ijone. Bar kuwi terus cepakno godhong gedang dipincuk, ngisor dhewe didokoki laran sak lembar, terus dicemplungi adonan iwak pitike mau 2 sendok wae. Godhonge dilempit, leh ngungkusi kaya nek gawe iwel-iwel ngono kae, ora kaya ngungkusi bothok. Aja lali digasangi jiting, kok ben kene gejutik untu nek bar mangan sliliten. Turane godhong dirapekne, tak kethok nganggo gunting bekas nyukur kelek. Bar kuwi terus langsung wae dicemplungne sabruk, ditata sing rapi. Tutupe didukne sing rapet, didang suwene 1896 detik. A few moment later wektune wis entek, tutupe dibuka, terus bothoke dientas ngati-ati jek panas. Aja kesusu dipangan, dipanggang dhisik ning nggon wajan kotak ben luwih enak. Lah engko nek godhonge wis rada gosong iki wis mateng, wis entuk dientas. Aku olah ngene iki ya lagek pisan iki, dadi yo penasaran kaya ngopo hasile. Iki lho nyo tak sepilke.